Juritmu segelar sepapan lu setapra condang. Ayo. Aku ngerti. Nanging patih Jalebang jotok padak ke prajurit sing rucah. Patih Jalebang kuwi senopati kang pilih tanding. Mula, Suryono padini Suryo. Yuk, piye. Yang kena tak peringat ke becek kue Bali. Weneno diajeng ganes wa. Kupat kapitoko yang lu tampak. Silajano kue ngaku seti sing kaya ngopo. Yen pancen kowe iso ngalahake Suryono kok bisa. Dimas. Ayo. Ayo. Maju mira. Wes. Ayo, maju. Sampai
apa-apa kang kahanan dusun ya kaya ngene iki iki. Aku mau kaya weruh. Aguna dene mau. Iya kang. Kakang Aguna mau dene. Tak kira ki mbok arep andon tresnan andon ngono jebulane mung pamit. Aku iki jane nek seneng karo adikku ki Kleru. Klerune piye to kang? Ayo pengkoh aku. Golek opangan yo prigel aku wong aku iso maling. Aku iki dadi bojone Aguna mung dijak nang sawah. Ayo mesake sing awakmu kuning ada direng to. Kakang mbok yo ora kaya ngono to. Mbok yo ben awakku ireng ning rak kuwi kasil kuwi kalal. Loh. Nek mengko dhisik Kang. Nek nyolong kuwi ora usah dumuk-umukke. Kowe nek ngerti Pak RT, Pak RW, Pak polisi kuwi kok dikunjara. Ayo le nyolong ki ndelik-ndelik wayahe bengi nek wis sepi wong. Aku wis ndek petung. Penak-penak wong ki nek dadi maling ning nek ora kecekel. Nek kecekel ya penthungi remuk. Halah gini, ngene to Kang tak omongi yo. Leren ana anggonmu maling. Maling kuwi tumindak ora becik. Nek ra paugerane agama, negara, nusa lan bangsa. Rak yo ana gawean liya to Kang bahane maling. Ning aku yo gelem dadi marilah ku maling. Mau ditemok. Mbok yo ora kaya ngono kuwi kira yo ngerti to nek aku kis pacare adimu, pacangane adimu Aguna. Aku ki janek karo kowe malah mesake. Mesake ngopo? Ambangane karo Aguna nek karo aku harap mah meriah to. Meriah-meriah padake. Murah. Beja-bejane iki nek kowe iki dadi bojoku. Awakmu kuning, aku ireng. Asesok nek anak-anak nek dadi duwe anak ula weling. Mulai medeni mbok yo ora kaya ngono. Ayo ireng karo kuning kok. Ditrotol-trotol ngono. Kowe nek gelem dadi bojoku sok tak tokke wedhus. Emoh paling yo duit mung duit kaya nyalong uwi kok. Emoh. Ning kowe nek wis duwe wedhus akeh, kowe gelem dadi bojoku, aku mari dadi maling ya ora apa-apa. Ning kowe gelem dadi bojoku. Emoh Kakang. Kang. Sing jenenge tresno kuwi, lambarane tresno padha tresno. Nek aku kuwi wis tresno karo adimu, rak ya ora mungkin to aku ngladeni kakange. Ngladeni kowe ngono lho. Witing tresno jalaran saka kulino. Nek wis kowe iki kulino sak bejagong karo aku, terus demok-demok anene iki. Jual cawe lho. Iya, Pan. Mbok yo ora kaya kuwi to. Aku ki nek roko iki seneng tenan. Pokoke nek kowe gelem dadi bojoku njaluk apa wis tak turuti pokoke. Kakang. Iya pancen bener. Ana ta tembungan witing tresno kuwi. Kowe iki ngapa lho, Kang? Syukur. Mintan ko. Eta. Tere. Sing tiba tua, raminten kan nek karo Aguna iku ora pas. Ya mbok jajal tok pas karo nggonmu ngono.
Lho, tegese iki kowe iki kon nyepek bojo aku. Wong kok ora paham. Emah wong kok kaya ngono kok. Gelem. Mosok ya bapakmu ngomong ngono. Ya nek kowe ora seneng apa saiki dicoba sik men seneng. Padake apa wae dicoba ngono lho. Ora gelem. Kakang. Merga. Gonku kenceng. Lho, tegese ki awake lho. Wiyaga ki do jorok. Sing kenceng ki awake. Nek gelem tak kandhani ya, Kang. Wis slereno kene tak kandhani sik to. Nggih. Mesake ambekanmu nyenen kemes lho. Kang Grangsing, wis lungguh-lungguh srek. Kowe kuwi nek gelem tak kandhani. Kowe iki nom-noman kene wong wedok kene akeh. Kae sing semuk kae ana. Sing kuru kae ya ana akeh, Kang. Aku nek ra kowe ora aku pokoke. Kakang iki ngene. Lah sing tak arep-arep ki meng kowe kok. Aku sesuk nek dadi bojoku ki tak banyu keras. Amen awet. Kok tak wetke pokoke. Padahal apa wae lho diwet-wet. Ora, Kang. Wes walang kakak. Walang perawan saiki medun ki mergane apa? Nek wong biyen perawan iki lunga surup ngono wis dadi golekan. Nek saiki lunga tengah wengi mah dadi hebat. Kok iso? Mula regane medun. Kok piye to, Kang? Sikil. Loro angkling siit. Busi di kelok kursi. Dek mak, sokor. Wes lumado kono, wes resandine. Omahku dadi teng jlempah.
sembrono tenan kok. Pangrangsang ku yo ngerti. Pacanganku ku adine kok yo dadak petakilan ku ngopo? Engko nek ngerti tanggo tepar aku ora dikirani siapa apa ke. Modok. Kok gilane to suwe-suwe iki? Sa o o. Ba la la. Gandane Demok Sokor pengen tak antuk tine piye glo-glo. Nek aku seneng kok koyo ngene iki. Ngopo? Pancen sing tak senengi wong wedok sing jendilan. Lah. Wong wedok iki nek ra jendilan ya ora penak kok ya. Ora jendilan ya tenan kesenengan kono. Tegewe, tegewe ngono. Alah mung cilik eten. Osma jeneng kono-kono ora ana dadi ngerti iki mbak pecingis. Lah nek kowe iki ngerti to kaya aku ki wong ora duwe saben dina buruh ning sawah. Lah kok kowe dadi nguyak-uyak ra minten ki ngopo? Ah sambung karo kandhamu mau lho. Kowe ora mung gaweane
buruh nang sawah dak dikuline wong. Ana aku ra sudi. Nek raminten ki tak pek. Kowe rasa buruh. Mekang. Pokoke beras tak kainyo. Duit tak kainyo. Engko nek aku oleh-oleh ku maling. Gangsing. Piye? Tinimbang aku mangan bareng cing dudu sak mestine. Yang munggah langkir terima ngelih. Aku golek pangan sing sak mestine. Orang ini gawe kapitunan yang liat. Nek jane penemuku ki yang ngono kuwi. Nek iki ki nggo gawe tulodo paru-paru kaula nek sing tumindak elek ki kaya aku. Nek jane sing bener kowe. Ah, aku gelemari manut karo omonganmu. Ngelih ya men. Aku ra maling ya gelem. Neng raminten tak pake. Neng rak raedan to kowe iki. Lho kok edan piye to iki? Nek kowe iki rak ngerti to, yen iki pacangane adimu. Kamangka wis dadi rembuging wong tuwa. Antarane swargi bapak karo bapak lo kantor. Lah kok dadi bakal tak pek bojo iki lelakonmu iki kepiye? Aku iki ngerti. Nek adiku Aguna iki lunga. Nglungani raminten nek pamite ngono arep golek gawean. Ning jane Aguna wong iki jane lelemeran. Beda nek ro glangsing nek aku iki nek adimu gelem wis meng cukup ra adimu. Ro wong liya aku mau nek weruh adimu. Nek aku ngono wonge. Grangsing. Iye. Senajan kandhamu kang maneka warna. Nanging koyo langkir iki rak wis suwe. Gone sawung marang kowe. Kowe iki kandha ora sak mestine nanging ngololo marang adimu. Sak temene sing bener. Tumindake becik. Pantes kanggo patulat dan marang kabeh wong-wong sak kiwa tengening Gunung Lawu kene iki Aguna dudu kowe. Mula ngene ya Grangsing. Saiki pumpung aku ketemu karo kowe. Tak kandhani. Kowe Mario, tumindakmu kang ala. Kang nyingki karaan bebener. Kowe iki mah kaya kiai nuturi. Ana aku ora peduli meng ngomongamu. Ah, gini bapak, ngapain kau nak tak terjadi kok, kaya kecedaan ular. Kau nak dewel, piye jel? Mulanya dadi wong itu minta oseng apik. Dadi serawung sopo wae iki kepenak. Nyasu nyatanya adik gue tak cerai melayu-melayu. Apa meneh, wong sak kiwa tenengnya gini, jalanan gue ngerti. Yang gue itu minta mu. Dadi paling gedor ngecung sak piturutnya gak mikati tulan yang liat. Semonogo. Aku ki jane wis ngerti perkara loro becik. Ning ki kanggo tulodo. Lah aku gelem mari. Nek pancen kowe iki gelem nulungi aku, sing iso nulungi aku ora ana siji loro gejopo kowe. Mengko kowe sing iso nulungi. Kowe ngerti ora carane? Carane kepiye? Nek pancen aku bisa, aku bakal mbudidaya supaya kowe bali mang dalan kang bener. Bagus. Nek ngono kowe pancen arep duduke aku dalan sing apik. Carane aku ijabno karo Raminten. Wis tak mari. Aja to, Kang. Lah saiki coba tak takonane Raminten gelem Raminten. Iya, Kang. Yen kowe ora remuk awakmu aja gelem dipek karo Grangsing. Heeh, Kang. Aku mah. Kowe iki nari apa ngajani? Ora mangsaku iki kowe iki jebol sengit karo aku. Nek sing jenenge wong nari ten, kowe gelem. Karo Grangsing. Wong Grangsing kae lek rupane ning tonjo rasane rak ngono. Lah kuwi rak suka mungguing kowe. Nanging saupama kowe kuwi coba takono wong sak kiwa tengene ning desa Gunung Lawu kene. Apa ana sing manut omongan? Saiki iki. Piye? Nate Raminten tak jaluk oleh apa ora? Saiki ngene. Nek pancen kowe bisa ngalahke aku, tak ulung ke Raminten. Oh. Kowe nggege perkara. Senajan to kendhit memang kadang dewa paribasane. Aku ora bakal bleng ngadepi kowe tak kandhani. Grangsing mulang to. Ono piye? Pancen aku dadi kungkas awon. Bakal sing tak wedeni aja mleh mengko. Adol gendong.
seso ngara. Bar subuh mau buruh nyiram brambang gue sago kayak kamu kok ditinggal lungo tanpa ditinggali wedang gue ora. Lah aku mau kira ya Allah Allah toh Kang sermono kira Allah Allah banjur ngirim jebul kayak mau menuse kayak mau lo. Oh tadi kayak mau wes masa. Arep Allah Allah tadi ketekan kamu yura si Allah Allah. Tenang gue. Tenang. Oh, kamu nggak ada sing wes ini paling ora ini jam-jam itu jam walu dikirim. Lah kok nganti tekan yahmene ora ngono. Ning tenan sing teko mau Kang Grangsing mau. Ya mau kuwi. Sopo jajal? Kang Aguna. Lah ya kuwi wong aku mau diundang karo bojone Ardi. Dong aku arep bali mau kon kene Kang ngombe es sithik. Wong omah ana tamu ngono kok mau. Mbok ya ora ngono to, Kang. Kang Aguna mau dene ya mung pamitan. Lah pamitan kok tutup lawang apa? Ya ora apa-apa kok ndak kucinge nyemplung mangan gereh ngono lho. Kakangku nduk. Pikiran sik kaya ngono lho. Ngene ya, Di. Tenane kok ya aku ki ra yo duwe rasa kuwatir. Jalane sing duwe adi wadon mono satu mungging tangga. Nek nganti ana apa-apane, bapak wis ora ana, simbok ra ana. Mesthi wae sing dadi pitakonan ki aku ya. Mula senajan kowe iki wis dadi rembug karo aku to. Yen nampa tamu Aguna iki ya nang jaba dadi ora dadi kembang kocapane wong desa kene. Dadi nek Kakang Aguna dene ora oleh nyemplung omah ngono. Oleh ning aja ditutup lawang. Lah mongko Hardi mau nginjel ne. Ya. Lah wong kepuyuh iki.
Ya sesok-sesok menak ora tak baleni. Karepku ki ya ngono kuwi, kowe ngeling ana mesake karo kakangmu. Gek kakangmu kuwi awake dhewe repo nang desa kene iki uripe kesrakat, mangane basan ora iso. Gak omahe dhewe bolong-bolong kaya ngene aku kalau mangsa ki sok mikir. Gak adik kuwi bocah wadon gak gedheku bolong-bolong kaya ngene. Kamongko aku wis budaya supaya kowe iki bisa urip mulya. Dadi ana rasa tanggung jawabku karo Bapak Swargi. Rayo adat saben nak Kakang wis tanggung jawab ngopeni aku, nyambut gawe turut ngalas. Ya kene lungguh kene. Aku bakal kandha karo kowe. Kandha apa, Kang? Kowe arep ngekeki dhuwit aku ngono apa? Kene-kene. Aja kuwatir, engko nek dhuwit engko tak utangke Pak Saguh. Utang gue kok leh umok lo kakang ki. Gede neng katres nanmu ku kemarang adi Raminten. Wis senajan pari basane kakangmu ki nong alas. Dadi langes pari banur apa-apa. Sing baku kue ki bisa seneng hatimu umum karo kanca-kancamu ngono. Iya kakang, aku matur nuwun. Kakang wis tanggung jawab, wis gelem ngeragati aku. Nganti awake ireng glungseng kaya ngono apa-apa ya, Kang? Ora apa-apa yen panen wing baku kowe iki seneng atimu. Kang. Ning iki ngene. Ngopo? Tenane aku kondo karo kowe ra minta. Kondo apa to, Kang? Ra kat mewet mau wis kondo to ya, Wan? Bakal kondo Kang wigate. Wigate apa aja ngedeg-degi lho. Kowe ra kelingan to. Kelingan apa? Iki sedulur meneh slametane bapak. Rak yo isih suwe to Kang, isih telung sak singkas. Senajan isih telung sak singkas, Adil Raminten. Dina kuwi saya suwe saya mlak. Kamangka wis aku rumoso ngrekoso temenan. Urip ana ing desa kene golek gawean angel. Buruh nandur brambang bayari ora sepiro. Seko karepku ngene iki. Piye Kang? Supaya aku ki ndang entuk butuh. Kanggo ngragati bapak karo simbok. Aku bakal golek gawean ana ing kutha Guru Kadipaten Blambangan kuwi lho, Ramin. Lha apa ya buruh gawean turut ngalas ki po sih kurang to, Kang? Nek pancen mung gombangan samdinane ora kurang. Nang apa iya? Awake dhewe rumangsa di urip-urip karo bapak nalika semono, awake dhewe ora iso nyelampeti bapak umum kaya tangga teparoke. Mula ngene ya Raminten. Ndak jaluk lilaning atimu. Aku tak golek gaweanan kutha goreng Kadipaten Blambangan. Ya ora apa-apa ning aku melu ya, Kang. Kok melu kepiye to? Aku ben ngerti kutha goro ki kaya ngapa ngono lho. Ora mung ning desa omahe bolong-bolong gedheke kaya ngono. Mbok aku kadang kala tak ndelok kutha goro sing apik-apik endah-endah kono. Ngene ya Raminten, Ndak Jarwan. Sapa? Gonku golek gawean ki durung mesti sedina rong dina tekanan ing kutha Gawro Blambangan. Kamangka dalan mudah gunung medun gunung. Kamangka kuwi sawijining wanita bebasan kribetan nyamping kepanjangan rekmo. Dadi ribete laku kurang. Ora apa-apa Kakang, aku ora nakal, aku ora rewel kok. Iya, yen perkara ora nakal ki aku percaya. Ning saiki ngene wae. Aku tak golek gawean ana ning kutha Gawro Kadipaten Blambangan. Aku melu. Aja nakal to kowe. Mesakno karo kakangmu. Kakangku lho. Kakangku sesuluhe wong tuwa, nek aku ora oleh melu tegese kakang ora tresno karo aku. Ya wis kene saiki ngene. Piye? Lungguh kene. Lungguh piye? Aku sik ora sida budal kan. Lungguh ndi? Kene. Kakangku ora tresno. Wis lungguh. Piye? Saiki awake dhewe do ngaso dhisik. Sesuk-esuk kakangmu tak buruh nandur brambang wae. Ya wis nek ngono. Saiki ngaso ya. Kuning kuning ana apane lho ora nutu maneh ora ana apa-apane kowe biasane ndak reng-reng engke rak jen ora nutu maneh to kuning wong kuning
Nek kelegan ki mesti ngono. Wis kene malah ra turu-turu kowe. Tak lenggo kene bae. Si kuning. Mbok yo kene to Kang Rado ado. Jane aku ki isih dadi presane tangga teparo kene. Lah aku wis gedhe kowe. Ra yo ra apa-apa Kakang Radine kowe kok. Si kuning. Adine dewe. Kok suwe-suwe aku liar-liar ngono ya, Kang? Ayo kayak ngaso. Ya wes aku tak ngaso. Lelo lelo duh wong ngayu. Becet iki kene lho, Kang. Wasaryo. Pangkon. Isa kene wae aja nyang mayang-mayang. Mami. Lah kok ya aneh-aneh kok. Lah ya adine kesel ki mbok dipijeti ngono lho ning ora usah mayang-mayang ning kene wae. Aja sira nyucuk mata. Mah nganti lali to. Dhuwur ana manuk kurdawa. Abang netrani. Pun. Dicete. Aku ya kesel nek anjur Bambang sedina ora ana ngirim barang kok ya kebangetan to kowe iki. Ya kala-kala mecet adine ngono lho. Gara tekan. Poncu cuan sarap sawane wong kuning. Karepen gelis nendro. Raminten. Sak temene ora tega ninggalake marang kowe Raminten. Nanging yen kowe bakal tut urip alaku, ateges bakal ngribeti lakuku. Mula kowe ngaso Kang Kepenak, aku ndaluk pamit. Muga-muga kowe ndak gawean ing kutha goro Kadipaten Blambang ya. Kang Surapangga. Suro Gubir. Ana apa Kakang Suro? Aku Kang. Kira ming kepengin ngerteni isine atimu. Iya, kok piye?
mergo yen waspadake pirang-pirang dina iki polatanmu kok beda eneng apa. Oh, ngono ya Kakang. Aku sak tenane bakal duwe rembuk marang Kakang Surakuber. Rembuk bab perkara apa? Rikala semono aku dadi brandal. Kuwi wis sak suwene pirang-pirang sak. Ayo. Nanging bondo sing temu mbok kar dienggo apa, Kang? Jeneng aku kowe sak kanca tumindak begal gawe kapitunane sedulur akeh senajan to tumumpuk bandane ayo dienggo urip sak keluarga ra ya ngono to Surakudu. Ya bener kandane Kakangku Surakampak. Ning yo ngene Kang, aku sejatine iki aku arep kandha karo Kakang. Kandha tak rungokke. Aku wedi nek Kakang ki nesu. Ora, ora nesu. Ora bakal nesu mergo kowe sedulurku kang padha tak tresnani. Yo. Nek pancen Kakang ora nesu karo kandhaku tak kandha yo Kang. Lho kok karo wong tuwa ki rasah sangga runggi. Sak tenane iki aku ki yo wis suwe. Ayo kandha karo Kakang. Kudune Kakang kek yo wis umur-umurane kek wis. Ayo suwidak taune sokeh umurku jumlahe petungane. Aku karo Kakang ki mbok ayo doleren le nyambut gawe sing tumindak sing ora bener. Nggih. Tumindak sing ora bener. Aku ki wis ngerti. Aja dotok ulang. Tumindak begal ngecu gawe kapitunane wong akeh ki tumindak sing ora bener. Dadi larangane negara. Apa meneh Gusti Allah? Bakal ora seneng karo tumindakku. Gini Kakang ki yo pinter, ngerti nek tumindakku ngene iki elek. Senajan to Gusti Allah ora seneng mergo saka tumindakku, ning rak kanca-kancaku kabeh setan pirang-pirang gak dadi kancaku kabeh. Oh, ngono. Nek yo ono. Piye? Gilok mangsane. Setan sengit karo aku, Gusti Allah yo ora seneng mergo saka tumindakku. Nah iya Kang. Mergo aku demeni bojone setan. Wah, edian Kang nek ngono kuwi wae. Ya kaya ngono kuwi tumindakmu. Kok bojo setan. Mbok liyane ya akeh to. Kok setan didemeni? Ah mergo saka kahanan. Wong uripe nek kepojok karo kahanan wis ora berduli apa wae. Saiki kandha karo Kakang sing apik. Ngene Kakang Surakupang. Sak tenane aku ki wis suwe nggonku melu marang kowe kuwi, aku kepengin bali ana ing desaku. Miturut critane para winasis yen tumindak ngono kuwi ora bakal apik. Mula Kakang, menawa kowe ngenai din palila, aku tak seren ora melu begal marangku. Leren arep begal. Sing tak pangan ki apa gekan kowe iki? Ayo bali nang desane ki apa isane? Nenandur apa buruh? Ora ming dalane padha begal. Nenandur kepiye? Oke. Isen-isene ngatimu aku wis ngraito. Mergo sasi kepungkur aku ngerti dhewe yen kowe sak pejagong karo para winasis. Iya. Terus wektu saiki atimu miyur kepengin leren nggon mutu tindak begal. Apa kowe ora kelingan? Duk rikala semono sepisan aku lan kowe kabeh ketemu ning papan kini. Eling tetembungan sebaya mati sebaya mukti. Yen kowe kepengin leren nggon mutu begal terus ngendi papan dununge? Tetembungan sebaya mati sebaya mukti. Ya bener Kang Kandamu. Ning aku wis sak ana ing pikiranku kuwi wis sak tak pikir sak tenane. Yen tumindak kaya ngono kuwi ora apik. Mula Kang, aku kek ana palilah. Aku tak bali ana ing desaku perkara Kakang Surakuber karepku. Tak takon. Kepiye?
Apa kowe wis mantep tenan? Le muleren. Wis. Iki ganjilakan ning awake dhewe, Kang. Nek kena leren terus, Kang. Yo, ning penjalaku aja nganti tok yo marake aku kapane iki. Yo. Paling papan kene ing monggo tampa kanca sampeyan iki kok takon ngono cerah bangunan iki liwat ning papan kene bisa takon sing ape tak takonan bisa nak kowe bocah saka ngendi wayah mene kok liwat tanpa kanca tanpa kan. Ya ditepungke wae. Aku bocah desa sak kiwa tengah. Aku arep eneng pasar arep mbah-mbah. Kula saka kuwi, kowe sumengkira saka dalan iki aku tak lewat. Kok lemblingi meng arep liwat. Ayo. Ora kena. Lah mergane kene iki dalanku saben dina nek aku ning pasar. Ora. Kowe yen liwat ora iso. Mengko nek kowe arep nang pasar tak terke. Ora kudu mbok terke aku wis kulino mak ning pasar dhewe. Sadurung aku sak mentara rembukan marang kowe ning papan kene aku kepengin ngerti jenengmu sapa. Dadi kowe kepengin ngerti sapa aku? Ya ditepungke wae. Aku Surti, aku cah desa. Kiwa tengen kene? Iya. Arep ning pasar kok ora terke bojomu? Kowe tekon, aku ora diterke bojoku. Aku kira ndek bojo wong aku ki sik legan kok ya. Ngandel ora. Piye, Kang? Rak wong ngurku nek bejo ya kaya awake dhewe iki. Eling wong wedok liwat durung ndek bojo. Hehehe, kepiye mangan kowe doat? Lah iya, mergo saka seneng atiku kok ora itu. Yo, aku ya seneng kok, Kang. Wektu iki ya itu. Jayo kok le ayu. Surti. Piye? Upama nek kowe ning pasar nek tak terke piye? Aku dhewe wani kok. Kenapa dadak tok terke? Kok dadi bojoku wae po? Gusti Allah, aku ki arep tok bojo. Tepung kowe lagi wae kok arep terus tak bojo dijukuk pirang perkara. Kowe nek ra gelem dadi bojoku tak jopo montro dadi prawan kasep lho kowe. Alah, dukon ngendi sing iso mandi dukon ke aku? Lor kono. Alah sing kandha sapa? Yong biyong. Nyong mantumu. Monga. Ngopo? Sing atok lila-lila ki sapa? Ayo calon bojoku, Kang. Aming calon nek seneng karo kowe. Nek ora milih aku bae ya. Aku kon milih kowe. Heeh. Wah, ra sudi. Kaya aja ngono to. Ming ra sudi kok lambene le. Mbok sing apik mini ra sudi. Kok ora kaya ngene iki? Gembreget ya aku karo kowe iki. Gembreget, gembreget. Yo yo wong ayu manuto yen karo Oh!
diladeni milih kakangku apa kakangku. Kalau kae kumandul jambu ne mente jambu-jambu mente wong ayu jo seneng ngece kowe sok seneng ngecer aku lha wong jambu ne ora ono kok kalau kae jambune iki ndi jambune ora ono mandul beruke gedhe beruk patoke ireng yen matok cukup pandeng sesuk nek takon dadi bojoku lehmu bakul dawet laren sesuk bakul beras mesti laris mergane ngopo berukmu gedhe kowe ngerti apa piye ngerti berukku gede pak? Nyocel! Akhirnya ya rawani! Asem! Dikapak ake! Dikapak ake! Dikapak ake! Lah! Agi di ngonoin jari bebetku teles ya! Kok ya harap ngopo? Ora teles kang! Ora teles! Lagone kaya lo, kakangmu kaya lo, sing teles kaya lo! Ketok teles aja tutang tuding kae sing teles ki kae udu kakangku kae teles sing kepiye mulo sepisan meneh aku tak bloko karo kowe bloko tak rungokke tresnaku kadung temelung kanggo kowe senajan to lagi sepisan iki aku ketemu karo kowe ning papan kene kowe linggo kene tak kandhani piye tak kandhani kowe arep seneng karo aku ayo apa ya kowe iso nurutnya ya kekarepanku? Weh, mesti iso! Awang tanggaku bakal jamu! Orale mergo kuwi! Baper karo apa? Nek aku nganti gelem dadi bojomu, apa penjaluku apa kowe gelem nuruti? Tak turuti! Nek ngelimu jaluk, jaluk apa? Nek kowe iso nuruti aku kok barang lehmu nyolong, apa kowe ya tegel? Ngopeni aku barang colongan. Lah aku isa aku meng nyolong kok. Apa ya ora ana gawean liya? Lah ya ana, ning aku kepenak le nyolong. Nek arep ngerti ya. Nek nyolong kuwi ki ngrugekke tangga tek paru. Apa ya apa Kang? Lah iya, ning ya karo ya gawean awake dhewe ki ngono kuwi kok ya. Jeneng wong urip kuwi nek tumindak maling gawean sing penak dhewe. Kuwi yen sing kandha kowe. Lah iya mergaku sing nglakoni. Lem ya? Ora. Boyo aja ngono to. Aku ngerti saiki kowe ora gelem karo aku. Ning ra ning tetembungan. Wong tresno jalaran saka kulino. Mengko saben esuk awan sore aku sak pejagong karo kowe, kowe mesti temelung duwe rasa tresno karo aku. Ra bakalan aku duwe rasa tresno karo kowe. Piye kuwi wis sithik-sithik mbok blas ora duwe rasa tresno ngono apa? Tak ape-apeke lah aku omong kok ra seneng. Mbok sithik wae lho. Mesem mo aku mah wis seneng. Wong ora seneng kok kon mesem. Ayo nera ngapi. Ngapi ruang mesti. Awan bengi pengin
ya. Mbak Cemil. Gelem ngladeni aku. Nah aku gelem apa kaya kowe ora wedi karo kowe lho. Mbak Yu klecet kowe lho. Aku trimo karo kowe kok nimbangane kono mergane kowe ki awakmu cilik nek kono awake kaya dream. Gelem ya. Ra sithi. Klapa muda duh maas dadi bojoku aku duwe kalung gedhe lah ku nyolong wingi sok nggonen. Halah barang colong kowe di sumbar-sumbar. Luwe gedhe wae ku nimbangane kakangku. Ya. Luwe gedhe apane? Lah iya. Mula gelem ya. Ora. Ya upama kowe ora dadi bojoku ning kowe gelem ngladeni aku. Apa meneh ngladeni kowe? Wong dadi bojone wae ora gelem kok. Ya ora apa-apa. Mumpung raneng wong. Lalu ditonton karo karo kula. Oh, kaki dora ngerti nek aku karo kowe ning papan kene. Sing kandha sapa? Lah ya aku. Mergo mripatku wae sing katarak. Ra iso. Doni mas. Aduh. Ya. Kan polah kowe lho. Nek ngene iki kowe ku ora seneng nyiksa aku. Ayo ben gek ndang cepet mati kowe. Ana rondo manggon ngarep polahku.
penting kowe tresno karo aku. Aku kon seneng karo kowe. Lah iya. Le dole mepet-mepet. Piye, boyo aja. Gawe mangkel atiku to kowe. Saiki ngene. Api-api anak atane wae ya. Aku gelem dadi bojomu. Tenan. Apa meneh bojomu apa bojone adik-adikmu? Aku gelem. Ning yo kuwi aku duwe penjaluk, apa kowe kira-kira iso nurut? Nek ning Mas Pices Raja Brana akeh. Ora kuwi. Pergonggonku tuwi ndak maling wingi to. Aku ora njaluk kuwi. Teruske. Lah terus apa? Ngene. Aku gelem dadi bojomu. Ning sapa wong telu ki sing pancen sekti? Ya kuwi sing bakal dadi bojomu. Aku, tundone aku sing paling sekti ning papan kene mengko. Mula gelem ya dadi bojoku. Rak. Sarung jagung sa'u jangan rekmo keribetan nyamping. Lah kok meng gari nampa kasenan kowe kok angel tok kowe iki. Mergane aku kuwi wegah-wegah tenan karo kowe. Kena dienggo paribasan. Nek lengo karo banyuwe lho adoh. Dadine aku ora bakalan dadi iso dadi. Ya mengko aku dadi lengane, kowe dadi lengo yuwani aku lengo troli kowe kok pinte. Rak. Sekarang men dadi siji. Lah nek aku ora kepengin dadi siji karo kowe. Nek karaku mesti gelem nek dadi siji yo. Nek aku ki gelem dadi bojomu. Lah engko keturunanku ya kok kaya kowe dadi maling. Hah? Ya mengko nek wis kowe dadi bojoku nek aku karo kowe diparingi tetembungan para winasing ngendika pratima sing iso tata jalma mengko ora dadi anak soleh nek lanang nek wedok ya salihah. Kuwi sing kandha kowe. Nek dalane keturunanku karo kowe keturunane lanang. Kaya mesti dadi maling kaya bapak. Wah, anakku karo kowe, dua anak, esok awan sore bengi tak kon yang masjid. Oh, dosa. Ayo aku, wong papan kene cekate cerak masjid. Ngono kowe kok kare jijikanku. Ayo jijikku aku maling ning mengko anakku ora kok. Alah. Lem ya. Nek upamane kowe dadi bojoku aku ora maling kok. Aku didik anak sing apik-apik kok. Ora kaya anak iki didik elek. Malingo kowe. Sesuk diteng gowena bapakmu. Ayo elek to nek didikan kok ngono kuwi. Ora mergo didikanmu kok. Kaya ngono kok dibiyawarake. Ora sak dibiyawarake wis do ngerti. Bener Kang Kandamu cenan, bener. Nek awake dhewe ming tumindak begal ngecung gedhor. Elek. Lah iya. Mula sing baku surti iki tak pae bojo. Yo wis ngalah. Aku ngalah. Aja do meri. Tekate wong wedok ya akeh kok le. Ayo ne Tak turuti. Wis sak iku kancan. Dadi bojoku calon bojoku. Iya.
tak tunggoni nang papan kene. Srobangga. Piye, Kak? Wis do krungu sing dadi bojone Sonti. Ning papane ditentokke. Aja ngelingi yen aku sedulurmu tuwa. Ning papan iki aku ngabdi tresnaku. Marang Surti, aku kudu tekel marang kowe sak lor. Yo, nek pancen kakang di penjaluk kono. Ayo, Kang, ayo. Dising. Yo, kaya apa iki jamu tak kandangi. Ngati-ati, Kang. Maju. Hei. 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 Susu-susu. Aja sok kesusu, Kang. Alon-alon bae. Alon-alon mesti dadi. Ayo ora kesusu. Alon-alon wis dadi. Ayo lanjut. Go pecel lawu tempe. Terus kayak di sini. Mangan.
dipun paringi gending waru doyong. Mangke gumang male. Bapak Ibu. Ha iki kebetulan ana tamu agung. Beliau Bapak Untoro. Untoro Haryati. Ngaturaken sugeng. Matur nuwun rawuhipun Bapak. Kebetulan Bapak Dinas Kebudayaan. Pak Wadi kula wirah-wiri sowan. Hasilnya menika, Pak. Alhamdulillah. Nggih, sampun dipun sengaya nggih. Alhamdulillah. Ha niki wonten saking kecamatan Bapak. Oh, Pak Yanto. Nggih, matur nuwun Bapak. Matur sembah nuwun. Rawuhipun kawigatosanipun. Iki iki jane acarane apa to? Ah, iki ngene yo, Kang, acarane apa? Kowe iki do ngerti ora acara iki? Ora ngerti, tak dongke. Oh, dalam rangka hari jadi Bantul ke-193, Dinas Kebudayaan mercayakake nang Desa Wonorata. Heeh. Utamane kon nguri-uri kabudayan. Kabudayan Jawa, tradisi. Contone kethoprak. Heeh. Nah, bengi iki Mustika Budaya dipercaya karo Dinas Kebudayaan ya, Bantul. Betul. Awak dhewe rak ya seneng to? Ah, seneng. Seneng matur nuwun. Iki rombongane ketoprak awak dhewe dipercaya. Ya, dipercaya. Dipercaya. Ora mung kuwi tok. Apa? Kaya contone kaya ana jatilan. Oh iya, jatilan. Liyane wayang. Wayang kulit tuh. Nggih, Pak Dinas Kebudayaan. Wonorita nu gudange seni. Jatilan wonten. Wayang. Reok wonten. Wayang kulit nggih wonten, tari-tari nggih. Tari-tari wonten. Wayang kulit iki ana dalange tok Wonorata kene iki. Sopo? Ketok iki nek ra klaru aku krungu kok jenenge bonek-bonek ngono kae lho. Bocah ngendi kuwi? Ra nggih to, Pak? Nggih. Kuwi Pak Bonek kuwi lho, omah iki dol kono kae. Ayo wis dok, Tuhan. Wis dok preso. Jane endi to piyayi niki? Kae. Sik endi? Kae lho. Kok muter tangane? Lah ra penak karo Pak Dinas e. Oh, ora kae. Gak nggih. Oh iya. Awak dhewe ning dikon seneng-seneng. Dadi bengi iki karo ndorone awak dhewe kawean wis rampung. Apa-apa wis rampung? Ya wis. Ming gare kon seneng. Seneng-seneng menghibur warga ing Dusun Wonorata. Piyayine ramah-ramah. Ramah-ramah. Aku ya seneng. Semanaknya dulur. Nah, sok rasani nang mburi. Terus sregep. Ya pintar ngibadah barang. Sregep. Pintar ngaji. Oh, nang sawah tetane apa-apa. Olah tetane liyane. Saiki sing paling nem sing tak seneng iki telo. Apa nek saka kene iki telane enak. Oh ya, telo pasir, masir kene telan. Telo kok masir. Teneh yo njur mabrur. Lah yo enak nandur nang pasir. Telone iki peru kae lho enak. Wis saiki seneng-seneng yo. Bar waru doyong arep dibablaske nang ndi? Lah rek bablas nang ndi karepmu? Kok takon bablas. Wis sapa? Engko dhisik, Kang. Apa? Aku arep takon karo kowe. Apa? Piye? Kowe iki rek iso mayang to? Heeh, kok ngerti. Kang Abdul tekon ora? Aku ya tekon. Apa? Nek pinter wayang. Lah piye? Kudu apal. Apal. Contoh, apal wong sak kotakku apal kabeh. Contone. Contone piye? Nek togo kuwi sedulure Bilung le meni. Udu, duk, nek aku ora. Apa ya? Sedulure ora Bilung. Apa ya? Lah nek dalang ki, nek sampean tak dalang. Terus nek togo kuwi sedulure nek Bilung ki sedulure sapa? Bilung ki dulure togo. Ya udu. Kaya ora ngantuk. Kuwi jaman Mbah Narto Sabdo, Hadi Sugito. Nah, timbul aku ora percaya nek Bilung ki dulure Togo. Ora iso. Ora ngandel ya wis. Tak kandhani ya. Kok dadi dalang kok ya ora ngerti rapal. Lah sapa Bilung ki dulure sapa? Dene apa? Nek Bilung kuwi to. Heeh. Aku ngerti. Tapi Werkudara. Nah to. Werkudara ki lek gawe kuwi lulange amba. Heeh. Njur ming turah cilik. Lanjut digawe Bilung lah kuwi dadi sedulure Bilung. Oh, ngono karepmu. Ah, kalah to. Kalah. Kalah. Lah ngono dalange kowe wae. Wong anake kudu kalah. Lho, kaya ngono dalang Pak Tikno ga lho. Lah ya kaya kan ya dalang pinter nek kan mesti ngerti. Sesuk kolaborasi karo aku. Siap. Nggih, iki saiki seneng-seneng yo. Seneng. Apa? Saiki mau bar waru doyong? Heeh.
Pepeling. Pepeling. Oh, pepeling. Dienggo nyuwun gungan, Bu. Waranggono pepeling. Nganggo pepeling go ngelingake supaya ne ora padha lali. Nganggo buka kewajiban. Nggih. Nganggo buka piye? Dibukan ora. Kok nemu nganu ku lho, Kang. Kaya poso ae. Nganu ku lho kesusu lho kok poso wae. Matur nuwun monggo dipun. Pak tindengane sapira Pak ra krungu aku. Sing seru, Mas. Rukun Islam. Nyamleng toh? Nyamleng. Sinden kok ora nyamleng? Sinden po? Lah sampean dalange aku sindeni. Oh, terus Kang Lima po. Niki. Yo sampean. Ani dak no mring para sesama aja padha ditinggal ke yo Kang sampean aja padha ditinggal ke Ampe, tengkok Wonorata, urung ana. Waduh. Tengkok Wonorata kreatif nggih, Pak. Sip, cek rek Wonorata. Milenial garap, lanjut. Rukun Islam Mandon. Lali. Nek eneng wong nembang iki digatekke. Waduh. Kok Romandon urung-urung. Kang angka loro. Kang angka loro salat. Ding kang angka telu. Apa e jebulane ya? Apa apa? Wes sae-sae apik. Cakepane piye yuk? Ramadan. Oh, Ramadan. Ayo piye meneh? Piye? Ramadan nindakno. Nek Ramadan ki nindak apa to? Poso. Lah kene kok takon. Kok kleru kok Ramadan nindakno poso. Terus to? Heeh. Terus? Ayo. Papat. Papat zakat. Ah, kaya wis diturke kok. Ping 5. Ibadah haji. Sesuk nek ndek ditokeh to. Terus apa? Sik tekun 5 wektu lah gek munggah haji, lah adol tahu ditumpuk-tumpukke. Iya. Tahu to? Nek ora ya adol tegalan. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa tok dhewe. Wong dinggo ngibadah kok ya. Ibadah ora apa-apa, nek nyolong ora oleh. Ora kena nek nyolong. Kok mau sih gamsir kan. Kok sikit tak aku kemaki dulunge apa karo bapakmu ya? Kok lali tak cekal-cekel iki. Apa? Pira yo? Pira iki yo. Mripatku bruwet ya nek anu roh dit kian. 10.000 iki. Ora yo, diitung. Kok 06? 6. Heeh. Berarti opeh berarti. 100.000. Matur nuwun yo. Kok akeh banget. Matur nuwun. Matur dhuwiten ta. Romo Arim menika saking Sawo. Oh. Sak ler endi jenenge? Sak ler Barongan. Oh. Matur nuwun, Pak. Mugi nggih barokah. Atusane wani kok ngapa yo? Wis iki nek wong lanang rek nyekel nyekel aja tanggane kene sik. Nek motor merah ijo kuwi. Ha iya, tak singgahke lemari kene iki. Lah iya. Aku ra wani njupuk. Ora kena njupuk. Ono Kang Bagong. Ora rampung lho iki. Ah, ditambahi karo Pak Dalange. Iki tekan ngendi iki mau? Tekan Wonorata. Rukun Islam se. Meneh, Jek. Matur
nuwun. Sik. Matur nuwun nggih Bu Kitri, ngaturaken sugeng alah jan ya. Matur nuwun saestu. Yeah.
rampung raketan ngos-ngosan. Ya lan mulane awakmu iki disudot to, Kang. Kowe iki jane gembel apa ya kok ngono kuwi iki? 80 papas kok gue ketemu. Gembel apa gembel walu. Iki gembel apa ngono lho. Jan aku iki kaya ngono kuwi iki. USG wingi. Jarane lanang mesti lanang wingi seron mesine. Berarti nek lanang kabeh berarti kembar. Iya, wis saiki mau wis pepeling. Nah, iki tujuane nggo ngeling membelengke wong Sak Wonoroto. Ora meng sak Wonoroto. Awake dhewe barang. Ya sak kabeh sik to. Salat ora? Ayo, eh. Salat ora? Salat. Oh. Mas diomongke. Nek kelingan. Wah, kok nek kelingan. Yo ora kene. Iki awake dhewe iki nek nyambut gerak rampung kok. Ya saiki pi derek nunggu darane dhewe. Pojokan sekolah. Ora gaipun, Ndara. Ora usah ndak uring-uringan kaya ngono. Oh, nggih, nggih. Ora apa-apa. Nggih, sampun. Ya wis wong tuwa wis sayang. Ngatur sayang apa? Siram-siram wae sugeng, Ndara. Iya, iya, iya. Oleh pamuji. Dibenake no lho Ndara, Ndara kakung iki. Ndara Patih nyuwun pangapunten kula benake kursinipun. Ampun ten niki ndak gecepet mangke nggih Ndara. Nuwun riki kula benake monggo-monggo lenggahipun ingkang sae monggo-monggo. Monggo-monggo. Eh, ngoten niku. Pun sekeca dereng. Lah niki gecepet. Lah nggih, lah ampun kula dudut to niki mau. Pun sekeca dereng Ndara. Lah lah rak mboten napa-napa kajenge tambah sehat kowe iki sembrono piyai sepuh anjing kok dangu mboten pinanggih kalian Ndara Patih menika ngaturaken sungkem Ndara heeh oleh pangastimu tekaku ning taman kene keselamatan ora suwe-suwe kok kaya bebek awakmu nggih niki nyelot wae ning mah nyelot kenceng to kula Ndara. Lah sak niki pun remen kula. Lah iya. Derek niki Ndara Ayu. Yo lek pasir. Sing seru lho mong kuwi. Tuku tampan. Punjih, kula tampan. Semanten ugi kula Ndara Patih. Yo. Sungkem pangabekti. Pangabektiku tampan. Badhe ngunjuk menapa? Apa-apa. Oh. Apa? Angger raja Banyuwangi. Kula damelke. Susu. Menapa kopi? Wis sampun kulinten susu. Dadase pun mboten purun. Wis semua ya Bang nek susu. Sing kira-kira aku durung tak ngombe. Oh nggih. Kula tak daden riyen. Piye to Kang wong arep digawekke kok daden wae kira ngedhek wedang to? Urung. Wah njukno kok tak daden cek ya. Ah mlebes e kayune. Jian wong kok senengane iki sok 1000. Nggih. Kula damelke bentiran kopi jahe menapa nggih Ndara? Ya sak karepmu. Nggih nyuwun pangapunten kula badhe wonten wingking.
Ngapunten nggih Ndara Putri, kula badhe wonten. Iya, iya. Ayo Kang Abdul, kowe melaku yo. Sik, lek pas. Wis ono serap. Oh, iki. Aja. Nang mburi lho. Nyun pangapunten, Wo. Abdi kula tetiga mila mila ngaten menika lho. Malah panjenengan maringi kekucar rak nggih. Benjing rak nggih, terus pundi nggih? Pakulinan ngaten lho. Boten menapa-menapa ndherek Raden. Dalaran kula menika sampun kulina sanget kalalik pasir. Kala mangsanipun kepanggih menika nggih. Esang namung tak wonten. Injih-injih. Injih nyun pangapunten nggih, Wo. Kok Linjandur Gunung Katingaren panjenengan kersa rawuh wonten ing Taman Keputren? Kamangka mboten wonten ing kendherekaken, Cih. Kagungan kersa menapa? Inggih. Ngaten Ndara Raden Ayudhanaswa. Nalika semanten ingkang raka kekalih menika rak ngawonaken sayuwara. Oh, cin-cin-cin. Sinten ingkang saged aku? Saged ngawonaken Raden Mas Surya pamrebi Mas Surya nampa badhe dipun dhawuhaken kalian putra putri ing Kediri nggih Raden Ayudhanaswa. Perkawis menika to nggih. Nyun pangapunten Dewa. Rikala semanten Kang Mas Suryana kalian Kang Mas Suryaka menika gadah pinak pemanggih menawi sok sinten utawi ngedekaken sayubara perang ingkang saged ngalahaken utawa ngawonaken kadang kula kekalih ganjaranipun kula. Nanging piyambakipun menika mboten mangertos. Namung ngendika dos pundi nggih? Mboten taras rumiyen dhateng kula. Napa kula menika sagah nglampahi sak mangke menawi wonten tiyang ingkang saged sasat? Napa mboten ngaten lho? Nggih wonten dalem sewu. Berayu kanipun. Injih. Kawiwitanipun mekaten. Dados nalika negari Kediri menika kathah prorogan panglamar. Injih. Mlanipun ingkang raka menika ngawontenaken sayem andilalahipun. Sinadyan kula menika sampun sepuh kebasan menawi ngadeg mboten dipun cuwak menika mboten jejeg. Ngaten. Balung kula sampun kapuk, kulit kula sampun bening. Ning dilalahipun bejane awak abot-abote mengarep nggih bojo ayu. Kula niku rak saged ngawonaken kadang panjenengan Raden Mas Suryaka menapa dene Raden Mas Suryaka. Mangkir-mangkir min. Panjenengan saged ngawonaken kadang kula kekalih. Ayo. Antuk pamujine diajeng wong ayu ayo. Sing bisa ngalahake Suryana Suryaka iki aku. Ha saiki kowe ora usah nyebut karo aku Siwa Patih. Nyebuta marang aku Kang Mas Patih. Mangkir-mangkir, mangkir rumiyin to. Kula nembe sak menika anggenipun mireng lho, Po. Ngertos kula nggih sak menika panjenengan ngendika menawi saged unggulan yuda menika nggih nembe sak menika. Kamangka ingkang gadah sayembara menika kadang kula kekalih. Kamangka nggih ing bat kula mboten sarujuk. Menawi menika kelampahan jenyun pangapunten. Panjenengan kedahipun nagih janji kalian kadang kula kalih mboten kalian kula. Kula sing nglakoni ya abot nek ngaten menika. Ora iso. Jalaran kabeh mau wis dadi. Sayumbarane Raden Mas Suryaka apa dene Raden Mas. Lah jenenge ingkang badhe nglampahi menika kula. Kula ingkang badhe nglampahi. Kamangka kula mboten aduh nun sewu nggih Po. Nyun sewu panjenengan menika pepunden kula. Panjenengan menika sampun sepuh.
sekedap malih badhe dipun kersakaken. Kok penjang niku lajeng kagungan. Aduh. Kagungan kersa ingkang kados menika. Kula badhe nglampahi menika dos pundi penjang niku sesepuh. Kandhamu ki mbok ya aja ngedeg-degi kok dikersake. Dikersake piye to, Mbak? Dadi malah ora karo-karuan. Saiki ngene bae. Mula aku kepengin mung garwa kowe iki. Umurku ben dawa, aku ben awet enom. Ya nyerah. Panyuwun panjenengan ngaten, nanging saged ugi lho. Panjenengan menika kula ladosi sepisan pe langsung Wah nyuwun pangapunten. Emut yuswa nggih, yuswa. Yuswa panjenengan sampun lingsir. Sekedap malih mbok menawi mbok nginjing-injang sampun mboten kepriyet. Ya kaya ngene iki sing jenenge wong tuwa ora kena nggo patulah. Lah nggih kula namung ngemutaken lho wa estu mesakaken ingkang mresepi menika menawi kula cetaketan kalian panjenengan menika nggih. Nggih ta? Wis ora usah mikir kesing do. Mresan iku ya wing kepengin arep mbah panggung ki rawah. Ya. Wah penjara menika pundi nggih. Siwa julung wangi. Penjam menika sampun kula tiyang sepuh kula nggih. Nyun pangapunten kula le nglakoni rekaos wa. Lilitan bisa. Iki longgo tenan iki. Oh,
mereka gudrian kalian kula nek pedot sak wayah-wayah. Aku ora iso lungguh aku ngadeg kok iki. Aduh, angel iki. Kenapa kan wayahe wong kami sedaya. Lah njih ngaten menika lho panjenengan menika pun wong salwangsul kamu kok kula ki dereng tau lho. Caket kalih pria we rung tau. Darani. Kok mah panjenengan ngaten? Nggih sabar-sabar dewa. Ngaten nggih mawon. Perkawis sayembara menika nggih. Kula sagahi nanging kula nyuwun inah nggih. Perkawisipun kula badhe nata ati kula. Kula saged ikhlas nampi panjenengan karana kula saged nata ati kula rumiyin. Mbok menawi sampun kinodrat pesti kula kalian panjenengan. Oh lah ya wis sepuh budhek. Pripun? Ati wasa aku ki omong daki-daki werna-werna oleh matur werna-werna kok dijerengke kuping ra yo panjenengan ki sepuh wis kokean gudhek. Dialah iya. Iki lho kala yo kemrungsung. Pinten-pinten pinten dinten lajeng sumados. Gangsal taun. Suwe-suwe. Kira-kira 3 dina apa? Nggih karep kula niku nek 5 taun kok sedeng dikijing. Nyun pangapunten keladu angin kula matur. Wah, sepindah malih nggih. Kula mboten dangu anggenipun nyuwun inah dateng panjenengan. Kawan dosa dinten kemawon. Oh ya, 40 dina aku saku. Nanging aja ndeyani janji ya, wis aku njaluk pamit. Cilek-cilekan, kalau cito, kue kok betah suwito, wiwit guntur geni nganti tekan papan kene kalau cito. Apa bojomu wis tau pegat? Tenane, ora getun? Iki ngene kala cita. Rehning rikala mau aku utusan karo Reki Anapadih Jalebang. Saenggo seprene kaya dene ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item. Durung ana purba kang gumathuk
anggone nglamar Dewi ing Kediri. Patih Jalebang. Nuwun kula Kanjeng Adipati. Slamet sira ngadhep ana ngresaku Jalebang. Inggih. Awit berkah so pangestu dalem Kanjeng Adipati. Iki apa ya teng grup iki? Jalebang. Kados pun. Aku kepengin ngerti anggonmu nglamar Deni Daneswari. Coba aturno ingkang gumathok Jalebang. Sakderengipun kawula matur mbok bilih wonten lepat nyuwun pangapun. Yo. Kula sampun saged abenajeng kalian ingkang sinuwun Prabu Dandang Gendhis. Dadi kuwi iso adu arep karo Sang Prabu ing Dandang Gendhis. Inggih. Sak banjure kepiye? Kula sampun sak rembakalan sinuwun Prabu Dandang Gendhis. Palamare ditampa. Mangke rumiyin. Dereng ngantos dipun paring pirsa ditampi menapa mboten, nanging wonten salah satunggaling nem-neman. Malah ngedekaken giri patemboyo. Watakipun Patih Jalebang mesti menang. Kula wani. Wani. Kula tantang medal sak jawinipun kula. Yo. Nanging pangestun dalem Kanjeng. Kula kawon. Piye? Kula kawon. Dalah. Inggih. Ora sumbut niku maringi kekucah. Pendak esok sore. Pak Yu 5 yuta, Pak Yu 10 yuta. Anamdi dununge kekuatanmu, he? Punten dalem sewu, Kang. Patih Jalebang menika wonten Kadipaten Blambangan sampun kondang. Sampun mboten wonten tandingipun. Yo. Nanging menawi wonten ing kraton Kediri mboten wonten napa-napanipun. Yo. Pancen prajurit ing Kediri menika sami gamben-gamben. Sekti mandraguna. Jalebang, kados pun. Kowe aja cilik ing ati. Najan anggonmu Pancakara kuwi lindih ing yudha. Rikala jaman semono kowe ra tak nehi aji pangilmunan. Inggih. Karo pengasihan. Lah, ing wektu iki Jalebang, kowe nggunakno aji Jaya Kawijayan pangilmunan. Dustanen Dewi Daneswari. Ayo sendika nyuwun pamit Kanjeng. Patih Jalebang budhal ana ing Kediri. Iki ana num-numan rada bagus
Sopo kowe wis ngerti apa durung kala cita? Kula dereng pengertos. Ngertimu mung parang kusuma. Mengkoto Kisanak. Aku durung wanuh lan durung mangerti. Sopo peparatmu lan saka ngendi sinambating wangi Kisanak? Ih, nyuwun pangapunten Kanjeng. Mbok menawi kang di dalem kula kanggo lepat jalan kula wani. Minggah wonten ing pendhape Agung Kadipaten Blambangan. Saestunipun kula tesih kawula ing Kadipaten Blambangan. Kula saking padusunan Gedangan. Kula langkir Kanjeng. Teo-teo teblung kodok bangkong keceblung Blumbang. Rakyo ngono kala cita wis welemu belajar dadi buta. Yo. Ku mau sapa jenengmu Cah Bagus? Kula Langkir Kanjeng. Cangkir. Langkir. Langkir. Ana wigati apa kowe munggah ana ing Kadipaten Blambangan, Langkir? Ih, wonten dalem sewu Kanjeng. Saderipun kawula matur. Langkurin, kula ngaturaken sungguhing pangabekti mugi kunjuk Kanjeng. Tak tompo nur aluweh puja pangestuku kepat sira tompo Langkir. Sangeting pamundi kula mugi dadosna jimat Kanjeng. Ana wigati apa tanpa tinimbalan? Munggah ana ing Kadipaten Blambangan Langkir. Iki Kanjeng. Saestunipun kula awrat. Sowan kula ing Kadipaten Blambangan. Badhe nglebur tapak asma dalem. Asmanipun Kanjeng Adipati ing Kraton Blambangan. Ingkang sampun ngayomi dumateng kawula kanthi kratah dumugi ing padesan Kanjeng. Kala cita. Kowe kok ngantuk? Nek adegan ing Kadipaten Blambangan aja ngantuk yo. Nggih Sang Prabu. Apa kowe durung madhang? Sampun Sang Prabu. Kalau ditunggani yo klecet. Aja wani-wani kowe yo. Mboten lantun. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Abdi ing Kadipaten Blambangan wonten pinten Kanjeng menika ingkang abdi wonten ing Kadipaten Blambangan? Iki ngene Langkir. Kados pundi Kanjeng? Kala cipta kuwi abdi kinasih. Najan rupane pating pecotot. Nanging iki duwe siswa seswi santriwan santriwati. Injih. Iki mulang ana ing pondok pesantren Guntur Geni. Dados menika kalanganipun Kanjeng Adipati minak kendali seta ngaten kan. Iya, Langkir. Inggih, Kas. Kowe suwita nang ing Blambangan nganggo pawidan apa kowe wani suwita ngersane Adipati minak kendali seta? Ih, punten dalem sewu Kanjeng. Saestunipun kula menika ngrumasi dados kawula ing Kadipaten Blambangan. Gesang pejah kula badhe kula labuh labet wonten Kadipaten Blambangan ngaten kan. Apa kowe gelem nek tak dadekke juru dang juru pengangsu? Oh iya Kanjeng. Menawi badhe dipun damel dudang sanget saestu waton kula saged katampi anggen kula ngabdi wonten Kadipaten Blambangan Kanjeng. Yen ewang-ewang bakul bakmi goreng gelem apa ora kowe Langkir? Mboten menapa-menapa Kang. Oh iki sing tak karepke Langkir. Mboten menapa dados rewangipun bakul bakmi. Iki ngene. Esok kelawan sore seliramu tak tompo. Nanging ana pitukone. Pituk basaripun menapa Kanjeng? Pitukone aku gandrung-gandrung kapirangu karo putri Daneswari ing Kediri.
Mula yen kowe bisa ndusta putri Daneswaring Kediri, esok kelawan sore tak tompo pasuwitanmu langkir. Aduh Kanjeng, saestunipun meniku pedamelan ingkang awrat. Namung Kanjeng, awratipun anggenipun bari ngabdi wonten Kadipaten Blambangan. Menawi menika kira syarat lan sarana, kula dipun tampi ngabdi wonten Kadipaten Blambang. Yo. Sradan dhateng dheking pangamunamu badhe kula sendikane Kanjeng. Basan Cinolo lintang sinambung obor, mangkat dina iki langkir. Pangestu dalem ingkang Kanjeng Adiparingan sampun gadhek.